watu. Aku ki saking menghormati. Wong urip ki lak angon rasa to. Lho sing dingon iku dene wedhus karo sapi rasa dingon. Wah, Ayo kan. Oe tambah lumpuk. Oe tambah lumpuk. Tambah Rejo Agung Baru Medion ingkang langganan wayangan matur nuwun. Ayo ponakan jenengan iki genduk Niken Salindri ayo. Iki nih canom. Engko bakal tampil ngancani bapake nganti tekan goro-goro. Nduk matur nuwun kena iki sang upasa. Cintaku sakonyong-konyong karo kowe ayu sing bakul rase tur kanthi lalet yen ora patuk sadina ning pirang-pirang cintaku sekonyong-konyong kader Paribasan durung ndemok wani panjet. modal bensin seliter motorku tak sebater tak ambil ayo tak muter-muter. Ini sing jenenge generasi handal. Menjadi kebanggaan orang tua bahkan kebanggaan orang Kediri Raya. Sing kula omongne ngene iku lho, Bos. Ngono. Dadi wong tuwa kuwi tetep senajan ta ora iso ninggali apa-apa. Ning ilmu kuwi sing besok iso digawa nganti besok tekaning tuwa. Sampeyan karo aku bapake dagelan, nyatane saiki yo dadi dagelan iso ngguncukupi keluarga. Mas Cahyo nyatane bapake dalang, yo nyatane ngowe ilmu Mas Cahyo saiki dadi dalang kondang. Semono karo genduk Niken Salindri, bapak iki ya dalang, nyatane ngowe pitutur, ngowe jenenge ilmu nyatane ngantek saiki sing iso ngangkat derajate Niken Salindri, iso ngangkat derajate keluarga iki ya Niken Salindri. Lah nek dasare saka swara. Nek swarane kepenak ya iso didasari saka kuwi barang kok iso. Ha iki swarane wis kepenak kok nyanyi apa wae wasis e. Pantes. Mas Cahyo suluk ya gung. Kepiye jajal? Bojoku ya pinter nyuarani tanggane, pinter kok bojoku. Wisu langsung nyuarani tanggane. Ah kuwi tra bojomu iki tukang padu kok. Ngono, Duk. Lihat ya, Nduk ya. Kan. Nom-nomane bojomu ya ngene iki. Oh ya luwih ayu lho. Beh. Nom-nomane bojomu lho. Bojo kula mbiyen termasuk nun sewu lho. Lek cacane kan bunga desa mbiyen. Nggih. Bojoku saking ayune dadi bunga pasir mbiyen iki. Wah hebat. Bunga pasir lak telek kucing to, Mas.
Mosok bojomu ambune sengak ngono kuwi ya. Saking digoleki wong ngono. Coba nduk, iki pancen papan panggonan iki sampean karo aku dikolaborasikan seperti ini. Nggih. Sing nyawang kepiye nduk kabare ala ya apik-apik wae. Alhamdulillah Om, sehat selalu. Ya ngono kuwi lho nduk. Saiki saya gedhe, saya putih kulitmu. Nggih. Saya resik nggon anggonmu. Bojomu ya mbok gawe putih ngene iki. Bojoku ini non saya loh. Aku ini saya itu selalu mencintai istri saya. Oke. Apa yang menjadi kepentingan istri saya? Ayu ki iso dituku. Dadi bojoku tak gawe ayu. Mergo aku tuku barang sing ben bojoku ayu. Contone Tak tukoni skincare. Waduh modern iki. krim kae, krim. Iya, krim lho. Iki yo gawe iki. Lah, Iki tukang endorse pono ngono-ngono kuwi. Sing kok. tak tuku ya malah skincare kon iken. Ngono masa? Iya, sing sampean takane ume kae. Heeh. Oh, iki lho ben anu bojone sampean putih ki tak tukone siang malam ki tak tukone. Alhamdulillah. Langsung tak ene bojoku nduk digawe ben putih kaya Niken Salindri. Siang malam karepe iki bojoku kan wong desa. Nggih. Siang malam ki digawe bareng. Saiki malah kulite blang kaya tekek. Kuwi yo kleru, Lah jenenge ora mbok siang. WA to, Nduk. Lah jenenge Cara siang pakai malam. aturannya itu seperti apa ngono lho. Lho ora usah di WA nek jenenge siang malam kan siang dike dhewe, malam dhewe. Kuwi nek Ora iso- terus nek dicampur. Kuwi nek iso maca lho, Karepe bojone bojoku iki karepe kuwi- bojoku ben cepet ngono lho. Siang malam digawe bareng lho. Ya Lah di- ketemu belang lho. Mek motone tok ireng kaya panda. Dia sontek ngono kuwi kudune bojone sampean iki sontek ben ra belang vitamin, suntik keputihan. Wah, bojoku iki kebutuhane sak wulan pisan. Tegese kulite putih lho. Dok. Mas kulite sing putih ben putih ngono lho. Sontek kae lho. Oh, suntik putih Sontek to. putih Nah, infus wes. whitening. Nah, wes, sampean WA to. Aku Ah. langsung WA sampean to. Ah. Nduk produkmu sing skincare kae bojoku ora Komblentong-blentong, cocok. heeh. Akhirnya dia langsung suntik Om. Heeh, Ya. heeh. Akhirnya bojoku tak gone-gone UGD. Kuwi tak Dokter kecantikan. Kuwi jenenge UGD. lah ya dokter kecantikan lho Mas ya. Lah dokter kecantikan ini pas ketemu bapak nang UGD tak parani rono ngono lho. Oh iya. Suntik kecantikan, suntik putih alhamdulillah. Sip, makasih ya. Mandi ya. Nah, mandi piye? Aku Api. Wis wis putih semu. Saawak. Ndas tok. Lah kok putih ndas tok kepiye? Bisa. Ndas tok gulune ireng malah kaya katen bat ya. Wes, jas. Ya kudune nek wis mau gak tedas to, operasi plastik wae ning Korea kono. Tapi saiki iki kemajuan ning Indonesia ya nek wesan. Ono ya? Operasi plastik. Neng ndi, Nduk? Karena Ning aku Indonesia ning Jakarta. Enak ya? Enek. Paudi ya. Loh, malah kuwi cepet mengelupas kulit menjadi putih. Ndak ingin operasi plastik kok metu dadi ember bojoku. Kuwi ora kok kono. Wah, jan wis ireng ra apa-apa, sing penting mbok wewe lensa netral ngene iki. Delon ketok ayu blalak-blalake mergo gawe lensa. Bojoku iki tuku softland lho. Lah rupane putih. Terus. Dadi matane iki putih tok kaya kuntilanak ya. Dadi ndase Kuwi putih matane. tukune ning ndi nek iki jelas aplikasi yang luar biasa sing Ini di optik karo di aplikasi, Oh. aplikasi oren. Optik ya. Bojoku iki tuku ning gone jual beli online ya. Apa? Ning ngene ladalah. Lazada. Lazada. Lazada iki wis teko barangnya apik kuwi ra cocok ladalah. ayakno. Wong bojone ya ora bener kok iso. Oh. Tembange sing spesial napa Nggih. Nduk? Coba. Aja rame-rame. Pripun?Ang tambal ban diaturake. Yuk. Ya tos. Ya. Ayo kan? Aku iki tukang tambal ban.
padha nglumpuk oe tambah nglumpuk oe tambah nglumpuk oe tambah nglumpuk oe tambah nglumpuk Oh. aku iki tekan tembakan uripe sadalan-dalan golek mangan duit sing halal waton cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tekan tembakan rezekine untung-untungan nasib apik duit ning kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan Maceker, ana bang bacang. Aku bas. Wah iki mesti rezeki bakal. Maceker, ana bacah maneh. Isih esok rezekine saya nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Maceker, ana bang bacang. Wah iki mesti rezeki bakal. Maceker, ana bacah maneh. Isih esuk rezekine saya nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Oe tambah nglumpuk. Tambah nglumpuk. Oe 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 tambah nglumpuk. Nduk rakit bebarengan kok bacit ning goro-goro. Siap. Heeh. Oh wis ora. Mangga, dadah.